Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Hadratal mukarramin dumateng sedanten sepuh bini sepuh ingkang rawuh wonten mriki majelis, wabil khusus dumateng Yai Nur Komaris keluarga ingkang minulya ingkang kula mulyakaken, lan boten suwen dumateng sedanten jamaah sholawat kubra sedanten kemawon ingkang angsal kemuliaan saking Allah Subhanahu wa taala. Kelawan ucapan alhamdulillahirabbil alamin, kula lan panjenengan sedaya saged mengkempal malih wonten mriki majelis setiap 1 bulan sekali, setiap minggu awal bulan. Muga-muga mempali kula lan panjenengan sedaya niki saged dados sebab amal ingkang dipun trami kaliyan Allah, saged dados sebab angsal ridhoipun Allah, saged dados sebab swargane kula lan panjenengan sedaya, saged dados sebab rezeki ingkang lancar, ingkang kathah, rezeki ingkang barokah, lan ilmu ingkang manfaat maslahah fid dini wa dunya wal akhirah. Lan kelawan wawasan sholawat kubra ingkang sampun dipun amalaken dipun waos, mugi-mugi kula lan panjenengan sedaya estu dipun takdir Allah angsal kathah syafaatipun Gusti Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Para rawuh ingkang kula mulyakaken, langsung kemawon niki perdana pengaosan kitab Mukhtarul Ahadits kados ingkang dipun dawuhaken Yai Nur Komaris. Jadi kula ingin niku sanjang tengene Cak Ir, sampeyan tekono kitab iki supaya aku gak nggawa kitabe. Mun aku nggawa kitab teko omah aku ki balekno maneh. Nek ditumbasaken disediani teng mriki kan kula kantun maos, ngoten. Para ingkang kula mulyakaken, sedikit perkenalan kitab Mukhtarul Ahadits niku karyae Sayyid Ahmad Al-Hashimi. Niku sing gadah kitabe. Maksudnya sing nyusun kitabe, pengarang kitabe. Jadi Sayyid Ahmad Al-Hashimi. Nek iso panjenengan nek ngaji kitab Mukhtarul Ahadits ojo lali kirim Fatihah nang musonefi supaya ilmune iso manfaat, iso barokah. Jadi kitab Mukhtarul Ahadits niki kitab fa insyaallah wonten 2000 hadisan. Dari total hadis sekitar 2000. Lah hadis teng mriki teng kitab Mukhtarul Ahadits niki niku dipendet saking karyae utawa saking kitabe utawa saking Imam Bukhari, Imam Muslim, Imam Ibnu Majah, Imam Tirmidzi lan lintu-lintune. Lan dipendet saking kitab Jami'us Shaghir, Jami'ul Kabir, lan kitab lintu-lintune. Dadi musonefe nglumpukno hadis-hadis sing sahih sangka ulama-ulama hadis, sangka kitab-kitab hadis, hadis sing sahih-sahih dipilihi sehingga didadekno setunggal dikai jeneng kitab Mukhtarul Ahadits. Lan disusun ambek musannaf kelawan huruf hijaiyah. Jadi hadise mangke niku sing pertama niku huruf alif. Hadis sing awalane huruf alif. Pokoke diurut sesuai huruf hijaiyah. Mantun alif enten pinten hadis mangke gantos ba. Enten pinten hadis mangke gantos ta, ngantos mantul. Lah niku carane musannaf nyusun kitabe. Dan kitab Mukhtarul Ahadits niki seduluripun hadis sahih. Dadi panjenengan umpama kepingin langsung ngamalno, monggo. Dadi sedanten hadis sahih, hadis wis pilihan dijupuk teko ulama-ulama hadis sing pun diakui dunia. Kados Imam Bukhari, Imam Muslim, Imam Tirmidzi, Imam Ibnu Majah, tadi dipilih sing sahih-sahih. Dijupuk teko kitab-kitab hadis sing wis masyhur kados Jami'us Shaghir, Jami'ul Kabir lan lintu-lintune. Didadosaken setunggal dikai jeneng Mukhtarul Ahadits. Dadi nek dimaknani den pilihe pira-pira hadis sing wis dipilih. Hadise sahih-sahih sedanten karyae Sayyid Ahmad Al-Hashimi. Dadi niki tasik perdana. Cek perdana nek nang kitab endi mawon, panjenengan nek teng kitab-kitab menapa mawon, nek ngaji kitab apa ae, mesti awalan kitabe ana basmalahe, nggih.
Sama nek ngaji kitab utawa ngaji kitab napa mawon lah, mesti awal ana basmalah. Bahkan Al-Qur'an awal ya ana basmalah nggih. Mantun basmalah baru alhamdulillah. Niku kitab napa mawon. Dan basmalah teng mriki niku khilaf bainal ulama. Khilaf niku ya ana sing ngomong iku basmalah musannaf, ana sing ngomong iku basmalah digawe sing ngaji. Soalnya basmalah ini kan penghias. Perkara nek diawali basmalah fa insyaallah dikei selamat. Ngoten. Dadi niku boten kitabe, mulai kitabe boten. Dadi basmalah iku ana sing ngomong niku basmalah musannaf, ana sing ngomong basmalah sing ngaji. Ana sing ngomong basmalah iku bagian dari kitabe, awal kitabe, ana sing ngomong basmalah iku boten awal kitabe. Kados teng Al-Qur'an nggih ngoten. Basmalah iku ana sing ngomong bagian ayat Al-Qur'an, ana sing ngomong basmalah iku boten bagian ayat Al-Qur'an. Sing penting padha-padha ana dasare. Dadi padha benere. Sampeyan sing nganggep basmalah iku bagian kitabe utawa bagian dari Al-Qur'an monggo. Sing boten nganggep niku boten bagian Al-Qur'an cuma penghias nggih monggo. Padha benere. Sing penting aja saling nyalahno. Aja salah-salahan. Mantun basmalah teng kitab napa mawon mesti diawali alhamdulillah. Bahkan teng Al-Qur'an nggih. Surat pertama lah surat Fatihah. Fatihah munine lah alhamdulillah nggih. Iku tondo nek kula panjenengan sedaya niki bersyukur kepada Allah. Alhamdulillah niku bersyukur kepada Allah dengan ucapan alhamdulillah. Masih nang kitab napa mawon nggih wonten. Dan itu hukumnya apa diawali nang Gusti Allah dhisik, diawali hamdalah dhisik, diawali memuji kepada Allah dhisik. Iku hukumnya sunnah. Enten dasar hadis salah satu nandomani muni ngeten. Niki nandoman tapi dijupuk teko hadis. Munine waqti itu bihamdin lillah sana alaihi sumasan nabi sholat bila ta'awudin wala basmalatin qablu takun muttabi'an lis-sunnati. Ngerti artine jenengan? Nek diartine ngene, waqti awalono. Waqti itu awalono donga utawa ngarang kitab bihamdil lillah dengan memuji kepada Allah. Ini hukum sunnah. Jadi sama nek ngarang kitab, ulama itu kata sing sepakat nek awalan kitab itu kaitane alhamdulillah memuji kepada Allah. Soalnya dasar hadisnya muni ngoten dan itu hukumnya sunnah. Tapi niki nandoman niki bahas donga. Tapi mboten donga tok ngarang kitab nggih. Waqti doa bihamdil lillah. Sumasan nabi sholat. Sing nomor loro mantun memuji kepada Allah. Gusti Allah kudu didhisikno. Baru panjenengan muji nang Kanjeng Nabi kelawan sholawat. Jadi nek teng kitab napa mawon termasuk Mukhtarul Ahadits niki mantun nang Gusti Allah nang Kanjeng Nabi. Begitu juga donga yo ngono. Mantun nang Gusti Allah nang Kanjeng Nabi, hukume sunnah. Jadi sampean memuji kepada Allah dulu, mantun-mantun memuji kepada Nabi, baru isine donga. Sumasan Nabi sholat atau muji nang Kanjeng Nabi. Bahkan tenggene nandoman niku, tenggene salah satu hadis yang dirupakno nandom niku, bila ta'awudin wala basmalati qablu takun muttabi'an lisunnati. Gak usah ta'awud, gak usah basmalah sadurunge. Nek kon gelem ngono, kok belum sadurunge gak usah ta'awud, gak usah basmalah, takun muttabi'an lisunnati. Mongko awakmu nglakoni sunnahe Kanjeng Nabi. Jadi panjenengan ngawali nang Gusti Allah dhisik dengan memuji kepada Allah. Mantun ngonten urutane muji nang Kanjeng Nabi dengan sholawat. Baru isi kitabe utawa baru isi dungane iku hukume sunnah. Tapi umpama ana wong iku gak ngono ya gak apa-apa. Sunnah iku nek dilakoni lah ganjarane tambah akeh sih. Luwih apik dilakoni nek gelem nglakoni ganjarane tambah kathah. Tapi umpama gak gelem nglakoni dosa ta mboten gak apa-apa. Dadi umpama ana wong ngamalno sunnah ya alhamdulillah. Dene gak iso ngamalno sunnah dongakno iso ngamalno sunnah. Sing penting aja disalahno, soalé gak apa-apa. Makane nang desa-desa niku
Lah kata tiyang nek donga niku kaitane ta'awud dhisik. A'udzubillahi minasyaitonir rajim nggih. Ha iku gak ngamalno sunnah, berarti gak apa-apa. Ana sing ngawaline dungane utawa ngawali kitabe langsung bismillahirrahmanirrahim. Kados niki wau, enten bismillah tapi bismillah ana sing ngomong bismillah musannaf, ana sing ngomong bismillah sing ngaji. Tapi nek diawali alhamdulillah, hampir semua ulama sepakat muji nang Gusti Allah dhisik, muji nang Kanjeng Nabi, terus isine. Lah iku hampir sedanten ulama sepakat. Iku hukum sunnah ana enten dasar hadis. Paham ya? Jadi jenengan nek ndonga nek saged nggih ngoten. Utawa nek ngarang kitab nek iso yo ngono. Dadi Gusti Allah dhisik nggih. Kadang kuwi enten tiyang niku terlalu fanatik nang Kanjeng Nabi. Nang Kanjeng Nabi niku suwae, tapi ngalahno Gusti Allah ya. Iku padha karo sampean iku mentingno sunnah ngalahno wajib. Lho kathah lho tiyang sakniki niku kathah. Kadang-kadang niku kula ningali tiyang samangke niku kadang gak pati iso bedakno ya. Endi sing luwih penting, endi sing penting. Penting ambek luwih penting, yo pentingan sing luwih penting. Endi sing wajib, endi sing sunah itu kadang gak ngerti. Kadang niku mboten saged bedakaken. Contoh mawon wis, duwe duit misale 2 juta, bojone arepe babaran. Mantun ngoten ana kancane 15 kepengin utang 2 juta. Sampe dhisik lho ndi? Dhisikno menangno kanca lan dhisikno bojo. Nek nang bojo iku wajib nang kanca sunah. Ya dhisikno wajib. Lho kadang enten tiyang dhisikno kanca. Kadang niku padahal nafkahi bojoku ya wajib. Nek nafkahi kanca hukume gak wajib. Senajan to mungkin sunah nulung kanca. Kadang tiyang niku enten sing model ngoten kok. Kadang ngoten niku. Kadang niku kewajiban contoh mawon, kewajiban nang pondok sing wajib mulang santri diamanati wong tuane. Terus mantun ngoten enten rutinan nang jaba sing sifate rutinane sunnah. Lah iku lho menangno sunnah yang ngalahno wajib. Lho kathah tiyang sing tasih dereng ngertos ngoten niku. Ya padha karo niku wae sampeyan iki nang Kanjeng Nabi tapi nglarekno Gusti Allah. Iku ya ora rapi. Maka sunnah iku muji nang Gusti Allah dhisik baru muji nang Kanjeng Nabi. Sholawat niku suwae tapi aja lali Gusti Allah. Dadi nang Gusti Allah baru nang Kanjeng Nabi. Sing wajib dhisik baru sing sunnah. Baru sing jawas misale. Dadi panjenengan kudu ngerti endi sing penting, endi sing luwih penting, endi sing gak penting. Dhisikno sing luwih penting, baru sing penting, baru sing gak patek penting utawa gak penting. Jadi panjenengan dalam kehidupan yang iso ngonten niku mesti sukses, mesti uripe penak. Kadang niku repot yo gak iso bedakno niku. Jadi tapi sedanten ngonten niku kados nang kitab niki nggih diawali hamdalah terus sholawat kan hukumi sunnah baru isi kitabe. Nek donga yo diawali muji nang Gusti Allah hamdalah. Muji nang Kanjeng Nabi kelawan sholawat baru isine donga kan sunnah. Tapi umpama ana wong donga langsung sholawat kan enten sing langsung donga niku langsung sholawat. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad kan enten nggih. Ah iku berarti gak apa-apa, berarti gak ngamalno sunnah. Tapi wong gak ngamalno sunnah iku biasane enten alasane. Soalnya enten kaidah muni ngenten, kullu syai'in mustasnaya. Setiap sesuatu niku enten pengecualiane. Kados donga teng sholawat kubra niku lho nggih. Donga nang sholawat kubra niku lek enten basmalah iki. Lah panjenengan umpama langsung alhamdulillah yo gak apa-apa, memang sunnahe langsung alhamdulillah. Tapi umpama panjenengan niku ket basmalah yo gak apa-apa, soalé iku tata krama ijazahe ngono. Soalé ijazahe langsung basmalah baru alhamdulillah. Enten alasane manut guru. Ta'adduban berarti. Tapi umpama sampean langsung hamdalah yo gak apa-apa. Iku berarti memang sunnahe hadise yo ngono. Hamdalah dhisik baru sholawat. Begitu juga nih ono kiai kampung donga. Langsung ta'awud utawa langsung basmalah utawa langsung sholawat. Mboten sesuai dengan ilmune muji nang Gusti Allah dhisik, hamdalah dhisik baru sholawat baru isine donga. Yo ojo langsung disalahno. Soalnya saka ngerti iku ta'adduban ijazahe saka gurune kaya ngono.
Bisa kok muni ku, makane enten kok kullu syai'in mustasnaya. Dadi ojo langsung disalahno. Tapi umpama langsung hamdalah sholawat yo luwe apik krana ngamalno sunnah ganjarane luwe kathah, fa insyaallah disembadani dungane luwe cepet. Tapi kecuali nek sing pengecualian iku kados dene sampean iku mang gak wani langsung sama sajane ngerti sing apik iku sunah niku hamdalah dhisik terus sholawat. Mantun ngoten isine donga utawa isine kitabe. Tapi sampean niku langsung diawali ta'awudz sih, diawali basmalah sih utawa langsung sholawat. Krana ijazah niku lha gak wani ambek gurune. Krana manut gurune. Krana jaga tata kramane nang guru. Krana ijazah niku yo gak apa-apa berarti masuk pengecualian. Makane ulama khilaf. Makanya basmalah Al-Quran yo khilaf. Ana sing ngomong bagian dari ayat Al-Quran, enten sing ngomong boten. Makanya wong donga yo khilaf. Ana sing ngamalno sunnahe hamdalah salat isine donga kaya kitab niki. Hamdalah engko lak mantun hamdalah niki mantun wonten sholawat baru isine kitabe hadise. Engko mangke ditutup ambek sholawat hamdalah. Lah ngoten niku berarti ngamalno sunnah. Oh, kitab iku langsung gate hamdalah, langsung isine kitab. Ana sing modele ngoten. Yo gak apa-apa, sing penting aja disalahno. Dadi wong donga yo langsung sholawat yo gak apa-apa. Sing penting aja disalahno berarti gak ngamalno sunnah. Ngoten mawon. Paham Bu nggih? Ora ingkang kula mulyakaken niki digawe syarat tak wacane sak hadis nggih. Iki krono hadis ini kan totalnya enten 2000-an. Totale. Lah kira-kira rutinane itu sak wulan pisan. Cara sedih sak pertemuan iku sak hadis misalnya utawa maksimal 2 hadis. Kira-kira khatame kapan? Wong pertemuane sak wulan pisan yo nek bendina ngono kaya arek pondok iso khatam. Jadi nek ngaji teng rutinan ngeten iki ana sak wulan pisan. Dadi ngaji iki yo gak ngarep hatam, sing penting paham nggih. Pokoke jenengan nek boten paham jenengan tanggel. Wis engko hadis diwaca sak hadis mune nek wis kirane wis dalu yo wis. Mune sekirane cek isuk lah cek dereng dalu yo ditambahi sak hadis maneh. Ngoten mawon nggih. Dadi iki gawe syarat setunggal hadis mawon. Bismillahirrahmanirrahim. Kadek hadisnya ini mangke fa insyaallah boten kula urut lah. Sing huruf alif kan hadisnya kuwatabak yo hadisnya akeh. Dadi nek 2000 hadis dikon maca kabeh yo mbuh pirang puluh taun ket khatam. Dadi yo dipilih ya, pokoke sambukake lah. Sambukake sok maca hadis iki yo hadis iki. Sing penting tetep urutane mantun hadis sing diawali alif, mantun wonten jange hadis sing diawali ba. Jadi pindahannya hadis sing diawali ta kan wonten musannaf nyusun kitabe wonten. Dadi samangke hadis sing diawali alif. Engko nek sampean bolonge sampai alif ya kok ganti nang ba. Saiki alif dhisik. Enake kitab Mukhtarul Ahadits niki pembahasannya global. Global niku semua pembahasan wonten. Jenenge hadis niku lak global. Jadi semua pembahasan wonten iki kula wasi setunggal hadis mawon. Tak milih sing paling pendek dhewe. Soalnya panjenengan seneng sing pendek, nggih. Nek ngaji seneng sing pendek. Lihat ning ngaji mbuh. Nek ngaji kan seneng sing pendek ngoten. Mung kula tingali tiyang-tiyang nek pas selawatan ngantuk-ngantuk ya. Kula katut ngantuk. Nah, ngasi padha klenthuk-klenthuk turu omena umpamanya sing maca cahud. Ya tambah cepet turu nggih. Kena cahudan tangi kabeh. Sing jelas sami-sami saene yo gak apa-apa jenenge sholawatane koyo wong diuru kok. Tangi-tangi mau wis buyar ngono ae. Makan ngono ae. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimallahu taala wa nafa'ani wa nafa'ana bihi wa bi ulumi fid dharain amin. Tadi niku kesimpulannya hadis ngoten niku. Saniki kula pilihne hadis tunggal hadis mawon sing paling simpel dhewe utawa sing paling titik dhewe. Bismillahirrahmanirrahim. Afatul ilmi niku mau. Afatul ilmi amnisyanu wa idha'atuhu an tuhaddisa bihi ghairu ahlihi. Rawahu Ibnu Abi Syaibah. Niki kula maknani nggih. Soale hadise mek titik-titik, mboten kathah kados kitab sing kala wingi niku Arba'in Nawawi. Niki Mukhtarul Ahadits niki enak. Mek hadis tok ngono, kok ambek rawine titik.
Jadi sebagian an itu dibuat ambek musonef. Mungkin musonef gak patek duwe tinta paling. Makanya dibuat dijoko intine tok. Ngoten. Dadi tambah enak tapi tambahe cok langsung nang intine tok. Dadi niki kula maknani, soalnya tradisi maknani iki wis rada-rada punah wis. Wong tradisi maknani niku tradisine ulama Indonesia. Lho nggih niku kebanggaan ulama Indonesia. Sama nang Arab ngono nek ngaji yo gak ono maknane utawi sapa iku. Yo ono sing belajar kitabe saka ulama Indonesia belajar nahwu sora misalnya. Tadi niku kok di mana nih langsung diwaca kitabe diterjemahno, diterangno. Jadi ono iki maknane iki tradisine ulama Indonesia. Iki nek punah yo eman-eman. Jadi nek punah eman-eman. Jadi tradisine ulama-ulama sepuh. Mula sangka niku nek iso nek ngaji kitab tetep di maknani utawi sapa iku ngoten. Jadi ben tradisi niku mboten punah. Dan wong sing iso maknani kitab iki nek mondoke mboten suwe yo kan iso biasane. Lho nggih kok. Maknani kitab nek gak paham nahwu sora yo ora iso. Jadi minimal paham nahwu sora. Itu tondo memang temen oleh mondok. Utawa tondo mondoke suwe. Nek mondok suwe nek gak temene tetep iso maca kitab kok. Wis sampean takoni anak-anak sampean sing mondok sing wis 6 tahun. Kan gak ada anak-anak sampean sing wis mondok. Nek jejal tuh ana kitab kok maknani. Sing kosongan misalnya. Lah bubuan. Apa maneh sampean takoni? Iki alasane apa diwaca ngene? Lho kok iso harakate diwaca ngene? Lah iki kok pentakip koyo ngene ya apa iki alasane? Makanya tradisi maknani kitab itu tradisi ulama sepuh dan kudu dijogo. Dan wong sing iso jogo ya wong-wong sing tau mondok. Dadi anak-anak jenengan iku nek iso nek mulih dites kitabe. Sile jajal wacana kitab iki. Jajal wacana kitab iki cek tradisi niku mboten ijal. Dadi niki kula maknani. Afatul ilmi utawi panca bahayane ilmu. Panca bahaya niku bahayanya ilmu. Iku amnisyanu lali. Jadi ilmu niku bahaya nih, ngertos bahaya nggih. Bahaya itu bahasa Indonesia sih. Nek cara basa Bombong niki bahaya iku apa? Ya bahaya nggih. Sami wali Jawa ambek Indonesia. Soalnya kadang niku mboten sami, apa maneh bahasa makna pegon niku, makna kitab salaf niku. Utawi panca baya niku bahasane wong biyen. Ngoten. Dadi panca bayane ilmu, bahayane ilmu iku amnesia. Lali. Jadi sampeyan duwe ilmu mantul-mantul lali itu termasuk bahaya. Lho nek iso iku aja lali lek sampeyan cepet dados tiyang alim. Cepet dadi wong sing ngerti. Cepet dadi wong sing mulya, wong duwe ilmu. Anane panjenengan niku mungkin kok gak mulya-mulya sih aku ngaji wis suwe. Kok yo gak ngerti-ngerti sih aku ngaji wis suwe, itu salah satu penyebabnya lali. Tapi lali itu gawane menungso alun sanu makhluk khotok wan nisya. Tapi lali ini lho termasuk bahaya ya hadis Kanjeng Nabi niki. Dadi nek iso iku maksude nek iso iku iling-ilingen ojo sampai lali ngoten. Kadang iki bareng ngaji wis paham ketika ngaji. Lah kok oleh sak minggu wis lali wis. Ditakoni hukum ya ora paham, padahal pas ngaji paham hukum ngene. Krono lali boleh gak paham, boleh gak ngerti, lah itu bahaya. Yo gak apa-apa lah nek lali pisan pindho wajar menungso. Tapi nek terus-terusan lali, sampe wis umur piro sing wis pepun tak kok lali. Dadi nek saged nggih ojo nemen-nemen lah oleh lali. Soale cerdas niku penting. Sifat limpat njogo kekuatan hafalan niku penting. Dan itu butuh dilatih, butuh diasah. Njogo ben gak lali niku penting. Ulama-ulama biyen iku perkara wonten niku nggih, perkara jaga hafalan, jaga kekuatan ingatane cek gak lali iku biyen yo dilakoni ambek ulama-ulama biyen. Soalnya itu menjadi salah satu syarat apa maneh nek sampean dadi rawi hadis. Ketika hafalane gak kuat wis hadismu jelas dhaif. Iku nek perawi hadis. Hadismu wis jelas gak dipercaya apa. Mawak melalian wis lalian senengane cerita bisa. Iku ceritane bener tak gak, iku cara hadis dhaif bisa. Wong lalian ya wong cerita ya. Karena sumbernya gak jelas, cara hadis dhaif.
Tapi tahun mriki fa insyaallah kita mukhtarul hadis ini sedanten hadis sahih. Soalnya wis disortir, wis dipilih ya di musolefi. Tadi panjenengan kepingin ngamal langsung ngamal monggo. Soalnya kabeh sahih. Terusane wa idha'atuhu lan utawi nyia-nyiaaken ilmu. Nyia-nyiaaken iku menyia-nyiakan. Ngertos nyia-nyiaaken nggih. Tadi asline ana ilmune, iso golek ilmu, tapi panjenengan gak gelem golek ilmu. Asline duwe ilmu tapi ilmune ora digawe, iku menyia-nyiakan. Lah nyia-nyiakno ilmu iku antu hadisa, salah satunya orang yang menyia-nyiakan ilmu. Wong sing dianggap nyiak-nyiakno ilmu iku antu hadisa yen to nyeritakake sapa sira bihi kelawan ilmu nyeritakno ghairu ahlihi ing liyane ahline al ilmu. Sampeyan cerita nang wong sing gak ahli, nyeritakno ilmu nang wong sing gak ahli. Itu salah satu menyia-nyiakan ilmu. Misalnya sampean duwe ilmu, mulang ngaji, mantun-mantun ono murid sing kepingin ngaji, ambek ono murid sing gak kepingin ngaji. Iki lho sampean menangno sing gak kepingin ngaji. Dhisikno sing gak kepingin ngaji timbangane sing kepingin ngaji. Kalau sing gak kepingin ngaji ana presiden sampeyan akeh. Didhisikno. Iku sampean menyia-nyiakan ilmu. Jajal sing semangat ngaji. Jajal sing mimpat sing pinter. Iku lah luwih manfaat. Tadi iku maksudnya nyia-nyiakno ilmu atau menceritakan suatu ilmu. Atas dene panjenengan iku pidato misalnya, ceramah misalnya, mau idul hasanah misalnya. Nang kene ana dua pilihan, siji mau idul hasanah nang kene acara pengajian, siji sampean milih mau idul hasanah nang acara bukan pengajian. Nang kene wong sing misale tombokan misale, wong tombokan iki tak mau idul hasanah cek tobat kabeh. Ya sama menyia-nyiakan ilmu ana sing nang nggon majelis pengajian, wis nang majelis pengajian ae. Lah lapo sampean ceramah nang kene wong tombokan iki dikaloke wong nambah. Wong gak kepingin diceramahi sama ceramahi lho. Iku jenenge menyia-nyiakan ilmu. Nek saged ampun ngonten niku hadis tunggal hadis mawon. Rawahu riwayatake ing hadal hadis sapa Ibnu Abi Saibah. Hadis niki riwayate Ibnu Abi Saibah. Rawahu ingkang kala liyaken menawi wonten ingkang talut monggo nek boten nggih kula dikati semanten. Soalnya kula yakin kok di antara semua jamaah itu mesti nang omah ana sing duwe perkara, duwe masalah sing mungkin bingung utawa gak ngerti hukume, utawa gak ngerti solusine ya apa. Bene ana sampean takokno, fa insyaallah nek saged yo tak jawab. Wonten. Lan apa sih sungkan? Soale wong nek gelem takon fasalu, iki dawuhe Kanjeng Nabi nggih. Fasalu perintah niki, perintah hukum sunnah. Fasalu mongko takon sapa sira? Sira kabeh yarhamku mongko bakal nglasi ing sira kabeh sapa Allah. Dadi fasalu yarhamkumullah. Takono awakmu oleh rahmati Gusti Allah. Oleh welas saka Gusti Allah. Hukum sunnah nek gelem takon oleh ganjaran. Maksudnya sampai nek ngaji gelem takon ke ganjarane tambah. Lah nang kudu sing oleh rahmati Allah iku wong sing takon, wong sing jawab takon, ambek wong sing ngrungokno tanya jawab. Krana ngrungokno tanya jawab sehingga wonge oleh ilmune pisan, boleh ngerti pisan. Asale gak ngerti boleh melok ngerti iku oleh rahmati Gusti Allah. Jadi monggo menawi wonten sing tamblet nek boten nggih, boten napa-napa lah tutupe ambek donga. Hari wis ngelak, wis kepingin dengar yo. Ihdinas siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Allahumma akhrijna min dhulmatil fahmi wa akrimna bi nuril fahmi wa aftah alaina bi ma'rifatil ilmi wa
وحسن أخلاقنا بالحلم وشهد لنا أبواب فضلك وانشر علينا من خزائن برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم نور قلبنا بنور هدايتك كما نورت الأرض بنور شمسك وقمرك أبدا أبدا برحمتك يا أرحم الراحمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما ربنا إنك جميع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين وصلى الله على سيدنا محمد النبي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين ببركة الفاتحة.